Ingkang pijol saking sasana pusana menika gambaraken sang patih Joko Anom yen sinebut Bujang Anom. Patih Joko Anom yen sinebut Bujang Anom putusanipun para Buklana Sipandun. Raja saking Kadipaten Pataraken ya Kadipaten Ponorogo duk ing paratumanane raja muda saking Ponorogo Raja Prabu Klana Sipandun. Patih Pujangga Anom ya sinebut Bujang Anom kang badhe nglamar kasemaning ae jejuluk Dewi Sangga Langit ingkang badhe mboyong kasemaning ae jejuluk Dewi Sangga Langit kang dipun dadiaken para mesuri Prabu Klana Sipandun. Ugi boten kata lumen tindak ira Pati Pujangga Anom kadherek dening Temenggung Anem Yudha. Ingkang tepi saking kutha Bantarangin kang tumuju wonten ing Praja Kediri. Ingkang badhe nglamar kasemaning ae jejuluk Dewi Sangga Langit. Dewi Sangga Langit gadahi patem boyo. Sinten to kemawon ingkang saged gadahi tontonan ingkang dereng gumelaring jagat raya. Menika mangke badhe pikantuk kaliyan para Balaraja Klana Sipandun. Kang badhe pikantuk kaliyan kusumaning ae jejuluk Dewi Sangga Langit. Milo Prabu Klana Sipandun kang gadahi arak-arakan saking kutha Bantarangin kang jumudhel wonten ing kutha Raja Kediri. Ingkang kadherek dening prajurit 140 Bapak Jayun kang sami diturangga kang dipun pandhegani Prabu Klana Sipandun. Oh, ah!
Kathah para kayen raja saking negeri para manca para menteri para bupati nganti cacahe raja Sewerguru ingkang gandrung kaliyan kesemenangan jejiluk Dewi Sangga Langit. Dadi kadek dayamu ger. Wah! Lah dalah yo ngono. Ayo! Wo. Lah dalah yo ngono.
Gedang ngripik telo sae dedang padha rata ya kira. Ayo. Joget ya toto. Nah, iki mau jauh-jauh dari Kediri ya. Iki ndi ya dhewe iki? Ya galek rolek desane iki lho. Gandusari. Nek kene. Mas, gandu yo apa biasane dipangan kuwi to? Niki desane pundi niki? Gandul Sari. Gandu. Gandu, gandu. Gandu, gandu, gandule sari. Eh, bro. Ora iso opo iki. Lek anakmu ucul, lek. Tulung. Sepiye? Jenenge sapa? Yo, anake wong aku lho. Jenenge sapa? Apriliadi. Sapa? Supriyadi. Kok Supriyadi to? Kok salah krungu iki mau? Namane sampean sapa, Dik? Jenenge Supriyadi kok. Cah koyo pentil. Omahe sampean ndi? Ngaleh iki sik to. Umure sampean piro? 50 tahun. Kalah tuwek, kok dhewe kalah tuwek to. Padahal cilik kono iki rumah aku, he? Cilik-cilik yo nganune yo. Cilik. Apa ne? Kuwi Supriyadi lho. Rene mau delok karo sapa? Mlaku. Mlaku. Yo mlaku. Delok karo sapa jawabe mlaku terus piye bocah iki jane? Iki mang ape mlayu arepe melu ganeng iki mau ya. Lah piye? Melu kae nyapo kae? Kowe lho sing goblok iki.
Dia mlayu kok kono arep lungguh nek kene terus mbok begal kok tengah dalan balik goblok. Cocong. Hei. Lha kuwi nyapor ngono? Jaremu rono. Aku seneng kene iki gak trimo lho Mas. Lah aku menjukul dhek kurun delok mbok geret. Saiki toko kene ganti iki. Kowe pegel karo sapa? Ndang lek-lekan kurun jalur. Piye? Iki wayahmu dhisik ga? Engko barna dike. Ya. Kok wayah ga? Motomu ra malih ndase mancep nek ngono mau. Wes wes. Istirahat to ae. Ono balik ngene Mas. Lek biasane lek wong njaluk ning ngarep, kuwi biasane ngekeki conto dhisik. Iya no. Wes. Janggutku santap. Kowe kan wes. Wes ket mau. Saman takoki penonton, wes apa ugung? Lek ugung dadi enek. Karo Pak Bu aku wis ya. Wes ah. Cempe urang-urung. Wes. Eh, Jul. Jul. Ayo. Rumah saku es bener-bener ini emang nyapa tak sajane, eh? Pusing, eh? Wesil, Bu, Pak, Niki Waul, lek nyontoni leres nopo, boten, jawabnya lo boten, berarti urung Niki mau, wah baleni mana? Pukul Mas Mijul. Piye? Piye? Tok? Renese. Sopo? Wah, tukang soteng mau kan ganteni piye to iki? Pirman aja guyang-guyu ya Pirman. Eh, Renese to? Rumah saku kok guling nyapa to iki mau? Ki mung sakjane gone angker apa piye to? Cek. Raine golek sego sak puluke wong ngene. Wes yo genti. Bongko kancamu mumpun terus. Diwangi kaya yo kowe. Kowe tolong genti. Y'all.
ya bapak ya gini kok ya gini. Ayo gak bener nek meru nek ini sabuk kotong di galen rumah ini enak duit jadi. Sawer, sawer. Oh nek, wah kok yo pas tanggal tua iki to. Kae nek. Wis, yo. Sing mbok encep niki sirah sing dhuwur. Rumah saya kok kleru to iki kok ngisor barang iki lho. Sik mari iki helmku kena tenan masalah. Lah iya makane kuwi. Nyang weteng ya sengkil lah gitu. Hooh sengkil. Lah helme ngeneki sirah e iki mau. Piye to? Lunyu. Ra ini lunyu. Oh. Iki lah dalah. Ngedeni ijol le ijol aku tak ganti penggal ini oh. Ya Patihku jombok anok yusifut hujan ganok ikan misal sake kuda mantarangin kantumu jombok tening kuda rojo kediri kangkating alam adek mayuk madek mayuk rumantar mandel sak petawis yang ngilangkan rosok saya si nabi gugu cekap sarono tetep banget ikan ngerikolo semantan awan tarangkan arah-arang sake kuda mantarangin kang jumudel wang tening kuda rojo kediri ikan kandere tening para jurid 144 saja ikut kang sampe ditetrok. Lampayo, warabu kelono simandono sakwadio balani.